Panjenengan wangsul wonten ing Kasultanan Pajang. Aku bali ana ing Kasultanan Pajang kudu bisa nyingkirke kowe. Oh, ngeten. Maju. Sabiantu mau pemanaan bakat balas betal bakal tak singkirake. Yo kaya ngene iki abote dadi wong lanang. Wong lanang kudu gelem kangelan. Mergo wong lanang duweni tanggung jawab nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Kamangka iki mangsa-mangsa ketiga banyune ya angel. Ning nek aku ra budidaya. Lah terus sing nyukupi kebutuhane keluarga sapa? Ya, ora ketang lemahe ki atos, aku bakal budidaya gawe umbu ancam. Engko nak umbuane dadi engko tak tanduri lombok atose. Tuh. Sekire kok ora tekan-tekan. Imbak-imbak yo diidak-idak barang umbuane ben apik. Muateni wong are. Macul urung kok saumbu kok gegerasane kaya dipatek, Cak. Wes laren sik. Engko nak mari kesele kok macul neh. Hei, ya Genggiring. Ya Genggiring. Sopo? Aja kaget. Sing nyara ora ana liya, ya aku. Tekan sing mangklong ngalor ngetan. Iki dudu sak dengah tekan. Nanging tekan iki mawa wahyu cakraning rat utawa wahyu kedaton. Marang sapa wae kang bisa ngentekke duduh tekan klapa ijo sak tekan bisa entek bakal kuwowo nurunake wiji pinangka ratu ing tanah Pulo Jawa. Cukup. Jebul ora muspra nggonku saben dina tansah ndedonga ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane dina iki aku entuk dalan. Degan sing mangklung ngalor ngetan parane kae. Kuwi mawa wahyu kedaton utawa wahyu cakrane. Kamangka degan kuwi mau kumara marang sapa wae sing kuwawa ngentekake degan klapa ijo sak dekan bisa entek ing mengkone bakal kuwawa nurunake wiji pinangka ratu ing tanah Jawa. Yo yen pancen kaya ngono bakal tak cukup. Ketang mewujud sak degan iki pinangka dalan aku bakal bisa mulyakake marang keluarga yen pancen kaya ngono sawetara aku bakal bali kandha arep Nyai aku sing bali iki.
sak jabane omah. Ya. Kowe iki kok genang iki jane ngrasani sapa to iki? Sampeyan ki ora krasa ngono apa piye? Ya ora krasa kok. Sing tak rasani ki ya sampeyan. Lho kok nganti kowe iki ngrasani karo aku iki luputku apa to Nyi? Gede tuku kok malah ngono sansaya. Hmm? Ngalinan. Lho, Iki rak wis wanci awan to, Kang. iya. Suara adzan wis kumandhang. Kudune ra ya eling mulih. Mangan, bar mangan netepi kewajiban salat. Nek perkara netepi kewajiban ora usah tok elingake. Nalika aku iki bali ning omah, sadurunge teko omah, aku ya netepi kewajiban ora ketang ning tengah sawah. Ngono. Iya. Ya syukur alhamdulillah lamun ora nglalekke kewajiban. Lho piye awake dhewe iki wong Islam? Aja nganti lali salat 5 wektu Nyi. Ya pancen bener. Nah iya. Iki ngene ya Nyi. Piye? Nalika aku iki mau macul ning sawah gawe umbukan. Lho bareng kaya ngono ora ngerti sangkan paraning dumadi. Aku iki nemu degan klapa ijo. Oh. Katone kok seger ya, Kang. Ah iya. Endane yo yen diombe wanci awan kaya ngene. Nah, ora ketang wujude iki mung sak degan klapa ijo. Iki ya mujudake rejeki saka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kudu ditampa kanthi rasa syukur. Nah ngono. Wis, mula sawetara degan iki tak titipke kowe. Ya, welingku degan iki aja nganti ilang lho ya. Mati lah. Ya aja nganti ilang. Lalu kan degan bae kok. Lho piye kowe iki? Ini Apa to sebabe nganti aku meling kaya ngono? Mengko nek aku bali teko sawah, iki gondangku mesti rak rasa salit. Mesti rak ngelak. Mesti ngombe degan iki tetes enak seger ngono lho Nyi. dadi iki mau bali sampean arep bacot kene sawah meneh. Lho iya mergo durung rampung jare. Iki kok ombe ngenteni kok yen bar kok sawah. Iya. Ya. Kejaba sok kuwi ya weteng kurung pateh luwe kok Nyi. Ngono. Ah, Dadi ah. baline sampean iki mau arep nitipke degan klapa ijo karo aku iki. Iya Nyi. Ya, wong kadar degan kok ya karo ya royo go bali dhisik. Ya kejaba sok kuwi ya kangen karo kowe Nyi. Yen ngenani kangen ki ora mung cukup sampean. Lah mula saka kuwi Eh. wong lagi bali kok ya wis arep pamit meneh lak ya piye ngono. Lah jeneng aku wong lanang iki kudu tanggung jawab lho. Lah nek aku ora nyambut gawe iki sing nukono kalung kaya ngene iki sapa? Iya Kang. Ah iya. Wis ngono ya. Iya. Aku tak bali gawe nang sawah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo kae? Jadi kemana? Ini lupa nih. Lah kok sepine kakak aku ting. Sedulurmu kakak aku ki mau lagi wae pamit. Tenane ya lagi bali kok sawah. Nek ora seroto, mergo lagi nyileke banyu wedi nek kekebeken bali meneh. Wong urip kok lengoyo kok ora karu-karuan. Ora kurang-kurang nggonku ngeleke kok, Di. Ngono iki mbok yo leren ngaso mengko nek wis adem lagi bali ning sawah. Arepku ya ngono. Ra, do slamet to niki. Syukur keluarga ning kene aku lan kakangku ki tansah sehat. Alhamdulillah. Iki ra ngaten ngepasi kula liwat Ya. kok lawange bukaan dadi kula sisan nek menggok. Iki mau dadi sengaja mampir. Ini ajeng nyuwun tulung. Tulung apa lho, Di?
Bocah-bocah sing do babat alas niki mesake tandun banyu telas. Kula dhewe ajeng golek banyu nggih ngorong gorokane. Alah. Lah iki mau anggonmu babat alas piye kabur usanane? Dereng rampung malah nika kula kondo leren sik mergo panas ngeten. Nek wonten banyu-banyu putih kula nyuwun ngombe. Ah ya ana to Di, iki mau kowe ngelak. Nggih. Sengaja mampir menggo arep njaluk banyu ngombe karo Mbak Yu. Nggih, lah sinten melih sing kula tangisi nek ora sampeyan. Ya yen ngono ranti sak wetara tak jupuke banyu ngombe ya Di ya. Nggih, matur nuwun Mbak Yu. Ya. Ngundani banyu lak kesumbat. Ning mas kebeneran ana degan tak gawa tak ombe nih Mbak Yu. Sampun matur nuwun Mbak Yu. Iki ora ana liya yen ora siap pemanahan sing gawa iki. Malah yo. Iki kopiye nggonku malah sulam nek bojomu takon. Banget terjadi pemanahan. Yo, tak ketemu. Waalaikumsalam. Silakan. Macul kok 10 umbuk. Keringetku bobyos. Gorokanku garing. Aku kepengin ngombe. Ngombe. Iya duduh degan mau lho Nyi sing tak titipke gorene Jik. Dan Bapak Ijo mau. Iya, Ya tak jupuk. dan daging. Iki lho. Gorokanku wis garing kok iso. Ayo, degan Bapak Ijo sing mau wenehke aku mau to, Kang. Iya ya Nyi. Ya tak jupuke. Degan mau ta? Iya. Bocah-bocah. Degan dine kok ora degan mau. Ya, degan klopo ijo sing mau sampean pasrahke karo aku. Nyi. Ilang, Kang. Ilang. Lho kok iso ilang iki piye? Iki mau lara-lara ra ono tekane, siadi pemanahan. Dadi nalika aku bali ning sawah, Ya. iki ana tekane pemanahan. Ya. Lah kok pemanahan mrene iki ngopo? Mergo anggone babat alas ki rumangsa sayang kesel. Mampir njaluk ngombe. Njaluk ngombe. Tak kandhani enteni sedelok ya Di, tak jupuke banyu ngombe. Iya. Lho lagi tak jupuke, tak adahi gelas karo teko arep tak go metu. Lho, dhewene wis ora ana. Bareng iki ngepasi degan klopo ijo sing tak delene kursi iki mau ora ana. Yen ngono, Cetha sing gawa ya siap di pemanahan. degan klopo ijo digawa pemanahan iki. Ya. Kowe iki ora ngerti to hubungane. Apa to sebabe nanti iki perkara degan kuwi mau. Mergo kuwi mau ora sak tengah degan yo Nyi. Ora sedengan degan piye wae ya cetha degan klopo ijo wujude kok. Degan kuwi mau mawa wahyu kedaton ya wahyu cakraningrat. Alah, ana wahyu bareng. Iki tenan aku ora ngapusi. Lah aku marang degan kuwi mau, marang sapa wae ora mawas sing bisa ngentekke duduh degan klapa ijo. Sandekan iki entek, iki bakal kuwawa nurunake wiji suci dadi ratu ning tanah Jawa nih. Duh, Kang, yen ngono tututi lagi wae siap di pemanahan. Lagi wae.
ngalas engko ngerti bocah-bocah kepengen. Engko aku ora keduman. Wis pecah kene ombe kene wae. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kelapa ijo. Mesti seger. Rada tuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kurang. Alhamdulillah. Iso hilang rasa ngelak. Monggo. Niki kula balekke duda empun kula ombe niki, Pak. Dudahe wis tak ombe. Nggih. Di. Aku tak takon ya, Di. Nggih. Nalika kowe iki ngombe duduh tekan klapa ijo iki mau. Sandekan teh apa ora, Di? Mengke telas malah kurang. Sandekan iso teh. Nggih. Waduh cilaka iki aku melarat iki. Lho. Sampeyan ampun ngoten. Nek sampeyan njaluk ijol regane degan kula bayar. Ora perkara ijol degan, Di. Kowe iki ora urung ngerti to, Di. Sak tenane degan iki ora sak degan lho. Degan kok ora sak degan sampeyan iki malah Iki ngoyo. tenan aku ora ngapusi. Nyatane kula ombe duduhe rasane nggih kaya degan. Nanging degan iki mawa wahyu Cakraningrat utawa wahyuning Kedaton. Werdine pripun? Nah marang sapa wae sing kuwawa ngombe duduh degan klapa ijo iki sandekan entek. Nggih. Ing mengkone bakal bisa nurunake wiji suci pinangka ratu ning tanah Jawa, Di. Saestu Iya. Kowe alhamdulillah uripku sing ora patak genahi. Sampeyan Wateni wong iki. Lah kula ning mboten ngerti ora Iki terus sengaja. piye? Iki terus piye ngene iki? Ampun kadung kula ombe entek niki pripun? Ning iki aja kaya ngono. Pripun? Mergo ora ketang piye wae sing nemokno wahyu iki aku. Nggih. Ora ketang sing nampa kowe. Ya aku njaluk jatah. Kok upama besok kowe lakon nurake wiji suci pinangka ratu tanah Jawa. Ngaten. Lho iya lho. Nggih, kok menawi kula kemutan. Kemutan yo kudu eling. Nggih, eling. Nah, Pokoke kula mboten lali. mergo aku iki sing nemokke wahyu. Nggih. Ora ketang piye wae aku yo njaluk jatah. Kersane Aku njaluk jatah sing nomor 1. Dadi ratu. angka 1 Angka 1. dereng pesti, Kakang. Angka 1 durung pesti. Nggih. Yen pancen angka 1 durung pesti, aku njaluk nomor 2. Nomor 2 dereng jodoh, Kakang. Ki, manan. Aku durung ngomong. Ya kan colong playu wae kowe iki. Karep sampean iki pripun? Kowe mau rak kondo. Nggih. 1 durung pesti. Nggih. 2 durung jodoh. Jodoh. Lah saiki yen pancen 2 durung jodoh. Aku yo njaluk sing nomor 3. Nomor 3 Nomor 3. dereng saged melu, Kakang. Nomor 3 durung bisa melu. Nggih. Yen ngono nomor 4. Nomor 4 dereng kuat. Cing. Kulo ojak pelayon. Karo dene sampean kok ya ora kesel ngetutke kula terus. Ya kesel piye wong aku omong durung rampung tinggal kok. Yen nomor 4 iki durung kuat. Nggih. Aku njaluk nomor 5.
Nomor 5 dereng tumeka. Nomor 5 durung temeka. Nomor 6 nang ngono. Nomor 6 dereng gelem. Ya nomor 6 durung gelem. Nomor 7. Menawi nomor 7 wawa alam. Ing semu kowe awel. Lamun to menehi jatah karo aku dadi ratu ing tanah Jawa. Ya di ora apa-apa. Mbok menawa pancen wis ginaris lan pinesti. Senajan to aku sing nemu wahyu ning nyatane kowe sing nampa wahyu. Ya, ora apa-apa. Aku ikhlas, aku lilo. Mula kanthi kuwi iki kemanan ora ketang piye wae. Aku bakal sabiyantu karo kowe nggonmu babat alas mentau. Di